Ayang. Asik. Alah. Ngene iki lho, ngene iki. Anu kowe ning kono lho ning gone sekolah TK ngono lho. Aja. Ayo banget lho. Ayang jangan lepasin tangan aku. Aku pun juga nggak bisa lepas dari kamu. Cinta. Telek. Ayo Neno, itu Alah, sayang ora ana aku camine bawa sayang. Alah. Tega-tegane lho yo mondonge anake. Wong tuwa mbok pikirane sing jembar. Ngono kuwi kok. Wong kok senengane purikan. Wong enek anake kok yo peluk-pelukan aku nek gak peluk. Sayang, jangan ditiru. Mbokmu ki ngono. Yuk naik lagi yuk. Alah. Asemane julang. Aduh, mau sak dagelan. Terusno. Ayo rono lho sing jero. Assalamualaikum ya ahli kubur. Lah kok terus pucet? Waalaikumsalam kat Lho kok kat? malaikat. Ya ora kok. Oh, iki jenenge gojekan tapi sing bermanfaat. Oh, ngelingono nek menungso urip ki mesti bakale mati. Ngono aja. Ya ta. Mula tak dongake sampean slamet wilujeng tansah kondang. Amin. Panjang umur. Amin Pak Awet Igit. urip. Amin, Pak Igit. Umure dawa. Amin Pak Igit. Liyane do mati sampean urip dhewe. Amin. Lah engko nek liyane do entek terus aku ki nyapa ngono lho. Wis gila-gelo dhewean ngono. Ya sing penting bersyukur ya, Ja. Ya bersyukur umur sak madyane. Nggih. Wong aku ki ya wis yakin kok nek matiku mesti nek tuwa ki urung mesti. Piye? Mati kuwi mesti yen tuwa urung mesti. Sing tegese. Mati iku wajib, anane matiku cilik ya apik, enom ya apik, tuwa ya becik. Oh. Hak sing duwe. Oh, iya. Heeh. Ngono lho, wong aku bengi iki ya menangan ora gawanmu kok. Heeh. Wong wani ae. Engkek malah akeh melu aku dek. Syukur. Ora kacek 500. Sowan nonton lapangan Sawunggaling. Perdana dan pertama kula mriki Pak Igit. Nggih. Wah, sopir anyar matane bosok tenan. Supirmu Nggih. kok iso? Parkir ning gone pabrik gula. Aduh oi. Mulane lho aku ki ape mbok slepno apa piye ngono. Melek mulane moto melek kok truk tebu pirang-pirang. Iki rame wayangane ning kene jare. Mripate bosok aku ngono. Rondok rono pondohan ki rondok rono desa sing kondang kaloka. Pondohan kok ora kenal desa sing wah Apa? mriki niku buah-buahan matoa yang terbanyak Oh, Pak begitu Igit. ya? Begitu ya. Jenengan yo urung tau reti. Wah, buah-buahane ora ruh. Pak Igit ajak ning gone toko buah ana jeruk cilik-cilik gajol, jeruk cilik-cilik larang kok jere. Jeruk pentil jere. Iku jeruk santang. Oh, lah ora paham ya. Ora paham neh wong kono ku senengane mangan buah-buahan yo pendak tahlilan. Bengi iki acarane sedekah bumi. Sedekah bumi. Sore ki mau dalang-dalang do telepon golek dagelan pirang-pirang tak menke mrene Pak Igit. Kabeh mok tolaki. Wah, lah kula tolak. Sebabe apa kok tolak? Wong kono ki ming takok tok kok Pak Igit. Tak menke mrene Sing cetha sing nanggap ning positif. kene. Nggih, positif mriki. Nah. Jadi alhamdulillah saged sowan mlebu bleng mriki sepeda motor pirang-pirang, bakul pirang-pirang. Nembe niki lho Pak Igit, wayangan perdana panitia rondok bingung. Kok iso? Rego dagelan dinyang terus ae. Gumun aku. Kowe nek karo aku lak ora tak nyang. Wes. Ya bareng sing teko ning nggon kuwi Mas Iwan iki aku wis terus
angkat tangan mergo Mas Iwan wis kaya kakangku dhewe kok. Padha Iya, ae. aku wis nggih manut nek ora karo Mas Iwan sembuh. Padha ae aku anggere Mas Iwan sing dolan ning nggon aku angkat tangan aku. Ape tak angkat piye wonge semono gedene. Piyayine grapyak semanak nyedulur. Rene ora mung mligi golek duit ning golek sedulur. Golek seduluran. Wah, sembah nuwun Mas Iwan Grace Musik. Nika pertama nika kula riyen kenal origin karo Mas Iwan. Ngono. Nggih, pertama Pak Igit. Ngantos sakmenika sowan sedaya panitia dumateng Pak Lurah sembah nuwun. Ya sejarah mbiyen aku gawe wayang campursari iringane musik sing ibot ya Mas Iwan. Nggih. Lakoni Rama Bargowo mbiyen. Alhamdulillah. Sugeng dalu sedaya panitia ugi ngaturke gung panuwun dumateng Pak Lurah, Pak Sunarno. Pak Sunarno, asma rangkepipun Pak Noglas. Lho, kowe kok wis akrab karo Pak? Akrab wong kaca omahku ya dandakno rono kabeh kok, Pak. Kacane omahmu ki nggone Pak Kades iki berarti. Lah dagelan kaca pesen karo Pak Lurah Pondowan njenengan dalang lawang kok triplek. Kae urung dadi. Kaca. Kae kusene tak pasang triplek sik sementara nek wis mapan kabeh lagi diwene kaca. Nah, pesene karo Pak Lurah. Ngono wis baca diurek-urek anakku tulisane wis ora genah. Bapak elek. Ngalah ya. Ora apa-apa pokoke wis golek seduluran, luru duit akeh kurang akeh, sing penting seduluran. Nggih. Ndongake warga Pondowan mriki napa Mas Jolan? Sedaya desa sing baldatun thayyibatun warabun ghafur. Amin, amin. Makmur lahir batin bejo donya akhirat, slamet donya akhirat. Amin. Wis aja omong perkara mati, wis mati Ora. wis tenan lho. Ajine menungso iki nek urip. Lho nek mati ku aji pitik. Mosok? Lho, menungso mati dipendem pitik mati ning piring. Oh iya. Alah. Kulane awake dhewe iki ngati-ati. Oh. Apa to ngono kuwi? Lah apa? Lah ya bengi iki apa to ngono. Sinden wong ayu-ayu iki ana sing terbaru. Nyu. Heeh. Derekke warga Pondowan Pak Igit. Nggih. Wah, derek nate wayangan dadi panitia rondok bingung ning transit Masya Allah. Iya. Pakanan pirang-pirang. Heeh. Teko kono mlebu bleng. Karek ndas bandeng Pak Igit. Lah tekamu kok wengen kok. Awake Kanca-kanca sakrane gratis siapa cepat dia dapat ngono. Ora ngelingi kanca gurine iki langsung jukuk iwak loro ngono kuwi. Iki bandeng apa truna lele kok ndandas tok iki aku ngono. Aduh ya. Yes, neng ya terus disusuli panitia malah dikei bandeng presto. Matur Alhamdulillah. suwun. Matur suwun ugi. Pokoke panitia ampun kapok-kapok nggih cakrane rat niku penak. Jenengan karek dawuh halo utawa sowan tenggene Pak Sigit langsung teko kabeh. Oh nggih. Enak. Tanjake presiden ya, Jo? Kula manut Pak Igit. Ah, coba iki diwiwiti sing pinggir kono sing sepuh-sepuh sik. Wah, kiwa tengen kene iki ketoprak wayang bareng-bareng bengi. Saiki? Nggih. Nggih. Niku wau ketoprak teng mriku agek metu macan. Mriku wau teng mriku metu ula. Walah. Dalah ulane jenengan nggo terus niku wau goleki mriki. Nggih. Ati jenenge budaya di Pati itu luar biasa. Nggih. Coba Mbak Eni Wulandari. Sing pundi to Pak Igit? Nomor loro ngono kae. Alah gayamu sing pundi. Kene Mbak Eni ya. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin. Kabeh telu
Sugeng dalu Mbak Eni Wulandari. Nggih, sugeng dalu Mbak Limbuk Yung Cange. Sowan wonten Pondohan Tayu, Nggih. Pati Bumi Minatani. Nggih niki nembe perdana niki nggih. Nggih. Adicara bersih desa. Bersih desa. Resik-resik desane ora ngresiki laire tok ning batine diresiki. Batine ugi diresiki. Ngraketke paseduluran. Nggih. Ndongake napa warga mriki? Nggih, mugi-mugi warga Pondohan. Pondohan Nggih. murah sandang pangan seger kuwarasan. Amin. Kuwi radio Wonocolo, radio pertanian. Nggih. Nek wong lawas ngerti radio pertanian Nggih, Wonocolo. pirsa, nggih. Cah saiki ora roh. Mboten dunung. Sakniki mboten enten radio kok. Ya kowe wae sing ora duwe kok. Radio isih eneng. Mboten enten tapi mboten pun mboten Ora dipirake. populer. Disebut Eni Wulandari rumangsaku ayu. Lah piye? Kaya gilingan Kene. tebu. Alah, gayamu lho. Bintang tamu iki sak layake iki bagus apa piye ngono. Lah ora malah kok garangan. Aku kaget bintang tamune. Lho kok garangan metu ah ngono. Lho terai iki wayang pisanan digoleki sing ndase kaya cok bakal ngene iki ya. Re. Padha ae iki ya sinden sing ditokno pisan kok giling tebu ini iki. Piye tebumu tak giling piye? Aja ora sah. Wong nggonmu ora ngarang lembutno kekamban kok. Oh tebu bolengen kabeh pangan uler kok iso dadak umuk. Ya mergo mbok giling mau. Mbak Eni. Nggih dalem. Menika request kathah sanget menika. Kathah Nggih. sanget. Matur sembah nuwun kanca-kanca Cakraning Rat Fans Club, kanca-kanca Pandawa Manunggal saking Trangkilan Wedari Jaksa, Mas Budi SP sak rombongan nggih hadir. Menika request-e podang kuning sesi Demak. Nggih. Wonten saking Pak Haji Sanusi saking Jambi menika. Sumatera menika Pak Haji Sanusi. Nggih. Menika nggih nyuwun podang kuning ninggal katresnan. Wah, nggih. Terbanyak podang kuning, Jo. Etok-etoke sampean gandrung karo majolang. Wah, iki umpama ketoprak ngono wis. Wah, Gayane. aku wis pokoke rol lanang Pak iki. Rol. Rol lanang. Lakone napa Pak iki sing cocok? Ya Purnomo gantung sing role digantung kuwi lho. Aja sing wedok diperkosa kok judule apa ya? Alah. Golek ae. Loh, usaha kok Pak iki. Ya. Awakmu rol wedok, aku rol lanang. Rol ranang. Roll set. Nah, ayo. Dicekel Mbak ini tangannya dicekel digandeng karo Nadian. Nah. Yuh. Ngopo? Semat urip ya iki mengkenek iki. Alah wong aku. Rol iku ya ora ono sing bagus liyane ngono. Anu dagelan ganteng wis mati kabeh. Iya. Sinden ya. Aku ngingeti rene kaya oli tok rasane. Kok iso litok lho. Dengan tebu. Nadyan wujud temung peksi. Waduh. Iki peranku aku mbok kok terus mbok gudake kok terus sambung tenan ya. Alah. Kok njaluk penak ae. Rupamu. Wis aku tak imbuh 50. Iki peranku ibu-ibu mok. Oh iya mbak. Heeh. Bagus. Batang Mas sajak kok mboten rena ing penggale wonten menapa Batang Mas? Kakang Mas. Aja Batang Mas. Kakang Mas. Mula tamulo lek bagus iki Kakang Mas. Heeh. Kaya Langsung muni asu ngono ae lho. kaya nesu. Lah iya Batang asu. Kok Kakang Mas. Iya. Lakone Joko Kendil. Lah iya berarti kan Joko Kendil kan merot kabeh ka to? Iya iki Lah pas iya, elek. pas elek. Iya. Dadi Ning ora iso malih dadi apik ya, Jo. ya Joko Kendil abadi ngene iki. Batang Mas. Digandeng. Nah. Halus manis Serasi. nang
Gandeng napa Mbak Eni? Niki lho iki lho gandeng kirik ame tak buak, Mas. Jen wis ambune ora enak. Aku ape kaya asu, ape kaya sembarang sing Lah, paling apa? berat iki nek awakmu muni aku kaya asu. Lah kenapa lho? Ngerti asu apa ora? Ngerti. Carane mateni. Piye? Piye? Lebokke sak gedhik ndase lho. Kok sampean hafal lho? Bakul dekne. Cakule to. Iya. Bakul. Cakul. Bakul wong dik-dik bar jemuan ning omahku mangan Iya, ku iya. karo-karon enak jol iki rica-rica apa. Jos nggih Pak iki entek sak mangkok lho. Rica-rica mentok. Asu. Eh. Padha ae. Jenengan nggih seco to? Lah ngomongi bebek. Ana bebek kok cekere ngene lho. Ndak ra ngetarani. Masa bebek kok yo mrongos. Lah iya. Kok rasane wis ketok moto nek cekere ngene kok takon bebek. Aku ora ate gagas wong digarang asem atik piringnya nggo pering ngono lho Mbak dimodifikasi julang. Nggih. Semenane hati-hati. Iki ketek kok ora pati cocok karo Mbak Eni, tak goleki sing luwih enum jo. Sing pundi Pak? Iki ya mayang iki ya. Kene Duk, ya. Anak wedok mayang ya ngatenya. Iki anakku ya ngatenya. Wis tak cepaki. Kowe milih apa padha legane milih mayang apa Mbak Eni. Milih. Wah, lah mate sesuk ya milih iki ya Pak Git. Ayu ndi antara Mbak Eni karo mayang? Lah ya jelas ayu iki ora. Kaya terus sia-sia lho, bareng ana sing enom terus sing tuwek dilalekno. Nah, lho. Ngelingi lho, Mas. Ngelingi apa? Biyen lho sampean janji karo aku. Janji piye? Sehidup semati Dik karo sampean ra bakal aku noleh nganan ngiring. Ora bakal. Sehidup semati. Ku mbiyen sayu mati dhewe ngono. Kok yo ngono lho. Kejeme. Kejem banget lho. Yo, Ayang. Asik. alah. Ngene iki lho, ngene iki. Anu kowe ning kono lho ning gone sekolah TK ngono. Aja. Ayo banget lho. Ayang jangan lepasin tangan aku. Aku pun juga nggak bisa lepas dari kamu. Cinta. Telek. Itu siapa sih? Ngono lho. Itu siapa sih orang tua genit banget ini? Jo. Ayo balik. Kayak kono. Ayang ini. Oh iya sayang kamu jangan. Minggat. Iki tak sayang. Iki iki wong tukang ojek. Ayang ini. Kamu milih siapa sih? Milih ndi ayo? Tak kandhani sik. Hup. Keki ngalah wis blenger romano yo. Denger piye lho? Sampean ki apa yo tega? Ngerti ora iki sapa? Iki sapa? Samugi ya Allah. Ya sakit hatiku lho Mas. Ati iki kene iku senengane Pak Wanto. Nah iki. Ati kene. Bareng mboke wis blenger kok ya arep doyan anake lho. Ingali mana iki? Iki sapa? Iki anakmu dhewe. Ayo enak-enake no. Iku anakmu dhewe. Sing biyen mbok tinggal kae lho. Halah kaya ora saiki ayu ngene kok. Masa kowe ra mblenger ngono lho ya. Blenger yo. Wong lanang pancen ngono ya, Bu ya. Rai kaya ngene iki lho. Enek wong ayu raja ngono, ibuku digoyang ngono. Ngono ki apa gak ero nek iku anakku dhewe. Ngono kuwi pala ya kelingan to. Kok iso bangetan lho. Kowe ngantek. Ngono ki apa ya doyan to, Nduk, ngono kuwi. Sik. Aku ki mau ngetes jajali wong lanang kuwi setia apa ora, rai kaya tungkak ngene kok ya mentolo. Tenang. Rungokno kuwi. Tenang, iki wis tuwek seneng manuk ra karo-karuan ngono. Ngopeni manuk apa? Manuk derkuku, brenggolo sembarang diopeni. Ngene lho, Nduk.
Iki rono bagian berdoa kono lho. Kok bagian berdoa piye lho, Jin iki rumah Semane. tangga. Suwe ra ketemu anakmu cilik mbiyen mbok tinggal yo iki gedene ngene iki. Eleng po, Oh, Nak? iki anakku. Loh, Nduk, kowe wis gedhe, Nduk. Piye? Ameh piye? Tuk, Oh, tuk, nek kowe muni, oh iki anakku ya gone tuk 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 ngono. Wah, ngene kok ape melok ngetoprak leh, Bro. Ayo coba baleni. Nek jolang muni anakku, Ndi ya gone raine? rai dhuwur. Rai kok ning isor. Loh, iki anakku mbiyen. Kowe wis Anakmu, gedhe kowe, Nduk. Seneng. Seneng pura? Mas nganggo gamelan. Dadi dirungokno kadoane kaya ketoprak tenan ngono lho. Oh. Saingane guri kono iki ketoprak. Iki mbok ya aja cedak-cedak kok Yo ya. kene lho, jenenge mbok iki karo anak yo kudune nyedhak. Astagfirullahaladzim iki bapakku, Bu. Yo kuwi Pakmu. Ndek ben mendem apa piye jane kaya ngene kok kolu. Kaya ngene kok ibu doyan. Kok doyan. Kene lho, Nduk. Ya Ndek-ben Allah, ke ya to. Allah. Ndek-ben iya bener aku. Untunge aku teru ibuku ya. Umpama kaya iki ora ya. Mbokmu mbiyen pas semaput to, Nduk, gak krasa. Oh yo tindemi. Dene nek semaput tak ndemi ya ono awakmu wi. Allah ya Allah. Mendemi Pak Asu iki mau lho. Oke dan. Rasano. Mas Jolang dadi Mbak Mayang iki putrane Mbak Eni. Oh, putrane. Anak bareng. Dilekno mripate. Ya. Aku kaya ora percaya anake ayu mboke Dik. Aduh. Lho gene aku ndek enom-enom aku yo ngono ku Mas Sam. Terus ndak moro-moro terus gendong semene gedene. Lho. Walah umume delok mubeng mubeng. Lho. Enak to? Aku piye? Alah. Sik. Piye? Piye lho? Sik to. Beanan kok ngarep guri? Ngarep tok, Mas. Lah iki apa wi? Iki punuk. Oh. Sinden apa unta kono. Iya. Nom-nom aku ngene iki ya ora mungkin. Genti Mbak Mayang sing nembang banget. Tekan ndi? Awakmu nembang. Wasa wenggan Mingkem. Nyawang anake dhewe kok iso ngiler iki lho tumuk ngono kuwi. wong tuwek kok kaya mangkono. Alah wong anak rak nek ning kene. Bu iki kok bapak kok gak sopan ya? Kandhani Kok ora sopan piye, Nduk? Bentuke mulute kaya kemajon terus ngono lho. lho trae ngono kuwi kok. Lho. Ijo, sing sopan jarene mulute sopan. aja kemajon. Aja maju-maju sing sopan lho. Rada diundurke. Nah, diatretke sithik. Iya, lak ngono ganteng. Ah, kebeler mesti ya apa ora? Kebeler wong untuku landhep kok. Kok ngrasakno saikine dingenek-ngenekno mbiyen ki ya aku ya ganteng kok mbiyen kok. Lah wong saiki lho mong masalah ganteng karo elek iki ora ana bedane nek wis dadi bojone sing dienggo iki gak raine. Lah apane? Iki apa? Ati. Oh, ati. Terus ki Nduk Mayang. Apik kowe, Nduk. Jeke madhep rene kok iso medhuk terus. Pak iki kero kok, Nduk. Oh. Iki apa anakmu nembang supaya bener tak make. Iya ning ora cerongoan kaya ngono kuwi sing mbok sawang apa? Kene iki kero kok. Iki apa? Iya iso. Ayo, Nduk. Iku buke ya mentolo ya karo anake cemburu iki. Lah iya mentolo men kok ora blenger iki lho. Enek ngono kuwi. Aku iki ora cemburu nduk iki bangetan ngono lho. Ah lho. Mentolo tak buak ning Ya. saut. Kowe sing dibuak kuwi. Kowe aku toh. Anak terkutuk. Nano. Golek iya kok sing diwari bapak ya Nggih, nggih. goleki. Goleki si podang pita
Saiki wis semono gedene Jo puterane Mbak Eni. Nggih. Biyen cilikane anggere sedekah bumi ning pangkat ya gambar tak ajari gambar apa sawah, gubuk kae sendok gambarane. Nggih. Alah. Sakniki Alah lah semono gedene. oh saiki gambar mboke kok, Pak. Yo gambar raimu barang. Ya maksude mboke kon blonjo. Seneng. Yo awakmu genti. Sik yo nduk nek mbokmu wis turu. Terus nek wis turu arep ngopo? Ya kok tetembangan wong loro. Pak ne angkrek ancane iki. Syukur. Oke, santai. Jadwale aja warna, Cik, Pak. Apa? Bingung sampean. Ya ora bingung. Nyawang kene seger kene. Aduh, Kene aku aduh. ya malah seger kok. Gerdu. Seger rupuke Ya. raimu. Ayo Mbak Eni ya. Aduh, biyen ngene kok saya dadi ngene. Wis to. Penting penak-penak. Ya guru-guru kelakuan Anda. Kuat ora ya kira-kira? Kuat. Oh, Aku kuat. wacana Yasin Sesuk ya, diet, Beb. Nduk. Kok macake Yasin ora apa? Ben kuat. Iya. Iba bunga ing atiku. Suwe gak mbok pangku kok ya penak jebule lho. Ya, Iki lho sing tak kangen. Anu sik Kangen kok. ngadeg sik. Lah napa? Dengkulku mblusuk. Kok iso Lah kok juru men Jo bolongane Jo. Kok iso mblusuk? Kok ombu men. Mblusuk kebayak lho, Pak Ige. Besok Mak kebal. blek ngono rasane. Alah. Nano. Kempit mbokmu Ramindoni lho, Nduk. Nyanding bisa dadi tamba Oh, siap. Podang kuning kunjuk Mas Budi SP. Ora lali kanca-kanca cakrane ngrat Pak Budi Guntara saka Ngayogja nyimak. Pak Jenderal Bambang Sutrisno Jakarta yo salam nggo kanca-kanca cakrane ngrat. Ora lali juragane Koperasi Pangestu Pak Haji Purwoko disimak saka Mekah iki Jo. Ngono. Saka Anu Nduk kowe tengah Nduk, mbokmu ceblok lah nek mbokmu kene. Kok iya terus ngono lho ceblok lah sing mbokmu. Ya Ngono sing kuwi apa ya tega. sing nom iki ditata, Ngono iki lho banget dipernake. ngono kuwi Mas aku nek ngono tak bunuh diri ya. bunuh diri kok anjleke kok cendik men. Ya suwangi mbok aja purian. Timbangane lho aku sia-sia kok Balik kok nek, diceblok ora lah, ceblok ora lah. Iya. Aku ya iya nek no. Alah, sayang ora ana ku cambine bawa sayang. Alah. Tega-tegane lho yo mondonge anake. Wong tuwa mbok pikirane sing Nek tapi yo ora jembar. ngono kuwi kok. Wong kok senengane purian. Wong enek anake kok ya peluk-pelukan aku nek lu gak peluk. Sayang, jangan ditiru. Mbokmu ki ngono, yuk naik lagi yuk. Alah. Asemane julang. Aduh, wong sak dagelane. Terusno. Ayo rono lho sing jero. Lah aku bakal rene piye? Kok yo Anjlok sing rada dhuwur. kono rasano yo. Ayo. Tuwek purian ayo. Alah. Gak iso munggah. Alah. Gak iso munggah. Alah. Kemayu ning omah ra nyinden yo icir kowe. Ayo, enggak. Gayane munggah ngene. Alah. Aku kira-kira sampe nek tuwa apa ya kaya ngono ya. Ya kurang luwih ya kaya ngono kuwi. Peok, Nduk. Kurang luwih kaya ngono kuwi. Podang kuning ya, Ja? Nggih, Digarap tayo mbok ditata karben guyub. manut Pak Iki. Buka saking Bonang. Menika podang kuning menika mijil saking kutha Ngawi karya Pak Darno. Ya, buka Bonang, Mas.
Padang kuning agawe pikirku komeng seret ireng tak sawang tambah manise ibu bunga yen lakon nyanding seliran Sesideman umpat tlong tlong
Matur nuwun Mbak Eni, Mbak Maya. Duh. Wis mbok karo anake. Saiki mboke jak nek pas ruwatan wae lho, Pak. Iya. Kaya nyepelekke. Mboke anake. Seni itu bisa bergabung dengan siapapun. Iya. Dadi mayang ya nek karo mboke ben bayangke, berarti tuwekku sampean kaya kuwi, ngono kuwi. Dadi mbok ya ben batin nom-nom aku kaya kuwi. Iya. Kok kaya ora trima. Kaya terus ana mayang diayok-ayokno. Ra macak ya ireng. Saking Mas Tulus Sanyoto keluarga besar Omah Kopior Ngagel Dugo Seti. Oh, iki ngagel. Oh, iki nggon Ketoprak Wahyu Budaya ya. Nggih. Pusat Edukasi Kuliner dan Klopo Kopior. Wah, nggih. Mugi Desa Panduan Tata Tentrem Titi Raharja. Weh, nggih. Iki uga saking Assalamualaikum Pak Sigit. Wah, saking Pak Win Dukuh Gading Panduan, Pondoan. Nyuwun lelagon ireng manis. Iya, gandrung laelo nggih. Sedaya warga dusun Panduan mugi-mugi pinaringana rahayu wilujeng nir ing sambikala. Amin. Matur nuwun Pak Win. Akeh tenan iki layange, Jo. Heeh. Coba sing saka Blitar. Heeh. Mbak Yosi Dian Pratiwi. Wah, nggih rawuh niki. Wis ana. Blitar kutha cilik kang kawentar. Endi-endi gunung kelut sing ngayomi. Blitar jaman jebane tegempar. Patah brontas sing dipimpin Supriyadi. Blitar nyimpen angune sangot. Mojopae ana candi penataran. Blitar nyimpen layane Bengkarno. Dalu Mbak Yosi. Dalu bujange Bali Mbok Sugeng dalu assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam Rujo. Ki, ketoke nek timbang mayang timbang Mbak ini ketoke ora cocok. Upama kowe dadi bojone Yosi mesti cocok kowe, Jo. Masa Allah Bapak Sigit Arianto kok kula dijodone kalih Bapak Jolang. Ya mboten purun kula wong aku cantiknya Indonesia, eksotisnya Nusantara, seksinya benua Asia. Kok terus dijodone karo kirek? Kan ya tidak mungkin. Aku spek bidadari kok terus mari ngono dijodone karo babi. Aku mau. Aku ini sungguh sangat sempurna dari atas sampai bawah. Tidak mungkinlah aku mau sama serigala. Kok alah ngopo? Ora rabi ya wis. Lah ngopo? Model ngene iki wong lanang ora subur malah ndek alum bongkok. Oh ngono ya. Sing wedok wong lanang urung ngantek ambekan iso. Berarti wong ayu urung jamin nek Urung sing lanang jamin. tentrem. Wong ayu kurung jamin nek wong lanang sejahtera. Layak bojomu kok elek ning omah iki. Oh, bojonya dia elek. Wong kae. Iya. Wong kae sing gelem ya ming kae kok, sing gelem kok. Kok sik toh, kamu elek, bojomu elek. Sudah gitu ireng yang sangat ireng. Kayak- Terus mari ngono kamu mau jadi apa? Anak-anak jadi apa? Tengu. Gendruwo. Apakah gitu? Seperti itu. Sek aja tele kene bengung. Nah, Baiklah. sinden senengane ndeleh mik rono. Dik wingi ana sinden ndeleh mik ning kono kuwi ilang lho mike. Kok iso? Kenapa kok bisa hilang? Katut ning tas. Apa hubungannya? Rasa, Wong no. dideleh. Ini kok hilang. Feedback kono-kono salone cilik. Oh. Baiklah. Kok ana salone cilik. Iya kok. Wes. Mbak Yosi swan wonten Pondowan Tayu Bersih Desa menika Mbak Yosi. Bersih Desa Nggih. Pondohan. Ndongake napa dhateng warga? mriki? Mugi-mugi warga Pondohan semua urung kok amin toh Lila. Semoga semuanya selamat, sehat walafiat, rukun selalu, sejahtera selalu, gotong royongnya maju, desanya juga berkembang dengan Amin. baik, pejabatnya juga amanah. Amin. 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 Yo piye?
Yes. Gimana? Ya, sinden kene pas payu. Iya dong. Iki pas payu. Pas payu. Nek ora payu? Ah, mlayu Bang Mekar Pak Igit. Kok kamu tahu sih? Apa itu Bang Mekar? Alah gayamu. Saiki angger rebu bayar 217 ngono kok. Emang ada? Ono. Lah ning omahe Julang angger rebu sore nggo nglumpuk ibu-ibu. Jumlahe pira jo kae sing nglumpuk jo kae? Sedasa Pak Igit. Oh, kae do nglumpuk terus do muni bareng-barenge muni apa kae? Anika nggih ikrar Bang Mekar. Ikrare piye? Ikrare piye? Kami berjanji Heeh. akan membayar tepat pada waktunya. Iya, terus Apabila yang lain tidak bayar, anggota harus nalangi. Kok nek kata-kata apal. Apal, kok kamu hafal? apal dalange gayane takok wong busikit ya melok njukuk lho. Masa sih? Layak wae rebu sore njaluk dhuwit 217. 217.000 ping 50. Iya no. Tuk 40 HP diguling jare. Golek lak geledak. Rasa ngono ya. Ya mau ngrasake gandrung Mbak Eni Mbak Mayang saiki karo Mbak Yosi. Ah ngene iki lho bebas mau mbek anake ora gelem ngalah belas. Oh gitu. Ayo. Rebutan. Sok ben nek anake jak mboke kon prei ngono. Iya. So ben sing tak jak anake terus mboke takon minggir. Nek pas ruwatan iki aja. Umpama mboke melok kon dodol. Lah nek kon dodol lho. Aku anake pengen mboke ben dodol. Ya aja kok tak siya karo Ya, Mbak jangan- Eni. Mbak Eni sak ora-arane iki punjere cakrane ngrat kuwi leluhur. Kok kaya punden. Lah saking suwine ning Mayang isih bayi iki Mbak Eni wis melu cakrane ngrat ngono, masam. aja ndek yang ngono ku. Tuwek-tuwek cakang rat ya kuwi. Asam. Ngono nek diarani moh tuwek. Ayo. Moh tuwek. Larase pelok Pak Pitoyo, pelok. Ah, pelok. Ayo menggeser Bapak Pitoyo. Gantengnya Bapak Pitoyo. Apa? Pak Pitoyo mempesona. Wah, iki ayu tapi pedhot iki Pak Igit ngono. Ngono. Ayu tapi pedhot. Pitoyo kok ganteng iki lho. Karo kowe ganteng ndi? Alah ya padha to Pak Igit. Padha piye? Eleke. Oh iya. Pangkur. Ya ampun. Kangen. Oh, kita. Kula napa Pak Jolang? Yo sampean sik. Oh saya dulu. Oke Ya, baiklah. iki wis Bersiap-siaplah. wis kaya ketoprak Wahyu Budaya, wis kaya Pak Ruslan kowe. Wis kaya Pak Ruslan nalika Wijayang Ratu. Wah iya. Ngratu ning ndi? Ratuku. Kita ngerainya kayak luwak ya wis enggak apa-apa. Adanya juga cuman ini. Ah iso none iki kok ya. Sing ganteng ya mbayar kok. Nano. Kangen kutan pomo Ketoprak jane gandrunge ngene ya ora apa-apa ya, Jo. Nggih. Ora kudu sapa manis kaya slira. Ora kudu ngono ya. Sira. Ha ketoprak sak donya ini gandrung wis cakepane sapa manis kaya sira. Lah iki jane Engko anggere pas topoke tan samar piye, Jo? tan samar pamoring sukma. Terus angger dijiwit. Ah ngene ku ya karo iki lho. Oh ngono jajal. Ah iki lho ngono ya. Iya. Iki lho ngono. Mlayu rono terus dijiwit neh. Lho ya mlayu. Aja ngono to Kang Mas. Nah, Ah iki lho ngono. Mlayu rono meneh. Ya kok aku ngoni. Wis tongkos wis ora ketemu. iki ketop. Lah. Lho. Alah. Iki ayu jebule ya ngene angger wong wis nganggo. Mas iki apa iki ngajak tanggapan. Ngajak tanggapan Pak Igit. Alung iku mau lemu ngene iki ayu ngene Pak Igit. Gahno wong. Kan sudah ambal. Ayo wis ombo pikire. Teruske, Mbak. Ombo jangkae. Mong sliramu kang dadi telenging ati
Lah ngopo? Nek kepengin uripmu tambah sengsara. Mau aku mosok terus mari ngono kok karo iki. Aku lho cantik lho, aku cantik sekali lho. Lah kok terus duwe bojo ngono aku malu. Cantik gak saiki ya, Jo? Alah cantik saiki lah mau urung macak kopermu mbok eret-eret ya padha ae ngono. Umur 50 tahun neh piye, Jo? 50 taun peyok. Mlakune piye? Paling ya jagungku tuku. Dodol jago. Dol jagung. Nek arep nyebrang dalan piye? Ramene ngene sabrangno, Cung. Kuwi 50 tahun neh. Ya iya. Aku ketemu aku, lho. Yosi iki, nggih, Pak Igit. Badhe tindak pundi, Mbak Yosi? Niki badhe nyekar julang. Kok Bapak sikit petegas ngono suarane. Oh iya, aku sing ngene iki ya. Mau tuwek jebule. Perasaan kok kono moh tuwa. Kene tuwek, kene matek lho. Kowe kok dak pundi, Mbak Yosi? Yo lali saurane yo. Ndak pundi, Mbak Yosi? Petegas men ngono lho bahasaku ki. Badhe nyekar julang yo, nggo tak ter. Ora gleling. Patoke atik wis jempale. Yo, patokmu jempale. Gusti Allah. Halo papa, wong patok pringe bathok rayap lho jempale ya. Patoke pring. Ya Allah, ya Allah. Pelanjaran kacang. Gendi kowe josin, Bang. Wes lawas. Ayo. Wus lawas anggonku Iya. nunggu. Nyapa lo kok ngono? Sing biasa. Kok molo-molo ngemut apa aja? Gak usah ngono, sing biasa lho. Dadi sing damis. Aku iki Lambene iki lho. aku ora perkara molo-molo merongos ki ora. Lah apa? Raiku sing kemunduren. Oh. Lah mbok dijokne Dadi rene iki nututi untu. Raine mundur, untune ora gelem mundur. ora iso balapan. Lho, awak aku iki umur sakmene duwe untu ki tak syukuri. Tanggoku lho. Tanggoku umur sakku gak Padha. duwe untu sing wedok saiki setruk. Lho, Kok iso? iso iku. Lho, bojoku tak cokot ceket geten langsung tak endiplas mendek Mendek, geten. heeh. Lah tanggoku wis gak duwe untu, bojone iku dimut diuncalno ngiwa, diuncalno nengen. Ndredeg ngene saiki setruk ngene. Apa lho kuwi? Itu calon. Ane sampean ki anyar to, Pak iki? Lah napa? Kok ketoke ndasku ning kono kaya asu e. Ane sampean ki anyar to, Pak iki? Lah napa? Kok ketoke ndasku ning kono kaya asu e, Pak. Lho, mula-mula ndrang ngono ku. Kaya ngono ku to? Heeh. Oh, ya wis ning ngono sakanane. Sing penting nasibe. Iya, ya. Oh. Ngelingono nali engko bayar lho ya. Perjanjian kok mawok. Engko. Lah iya bayar. Iya. Nek iki 550 kurang 30.000. Iya, wong awakmu wis gampang ambek awakmu apa Awas sing ora we tak kurang. bayar. Dina ke aja nyedek-nyedek ta. Ababmu kok naga. Wis to, engko tak imbuhi selawe neh. Kawe lho ya. Iya. Pung emah aku. Ampune letong. Aja letongi. Teleke. Ya letong karo telek ki apane? Oh iya padha. Saking Pak Jiono disimak saking Mekah. Wah, Nggih. Mekah iki do serentak ning Iya. hotel Zam-Zam Tower do nyetel cakraning rat. Nggih niki wae udah komen semua. Nggih, Yo, makasih. alane Mekah malah do nyetel wayang. Derene kegiatan ya ini. Ya wong wis bar zikir kok ya. Ning kono isih sore, Jo, 5 jam cepet kene waktu. Oh, alah kono cek sore. Nggih. Nano. Seliramu nate ngendika tresno lahir terus sing Oke, lagune Denok. Mbak Dino. Desi. Baiklah. Gambarke kasih sayang seorang ibu terhadap anak. Iya.
menggambarkan kasih sayangnya Pak Kades terhadap warganya Pak Sunarno. Mugi-mugi sedaya manggih rahayu. Amin. Di MC ini Jaya kowe duwe campur sari barang sekala mangsa yang MC ini nggone Mas Iwan Grace Musik ngono piye. Campur sari arang-arang payu ngantek lali Pak iki. Ayo. Sugeng dalu Bapak Ibu sinami pinarak gadis keco semoga sinarang cakra nirat campur sari Yosi Dian Pratiwi yo Suarane MC kurang gandem. kudang pripun Pak Ikin Ya kudu gede. Yo, ngono. Yo, masih bareng bersama Cakra Ningrat. masih bareng bersama Cakra Ningrat Yo, yo kurang gede. yo Gede sithik neh. Sithik neh. Alah, wis rasa.